Kanten lah. Lah niku membedakan niki waliyuwuh nyeleneh napa tiyang rumat akal ngono. Nah niku nggih. Lek waliyuwuh umume jadab krana waline Allah niku tingkatane beda-beda. Enten kewalian ilmu waliyuwuh kanggone pribadi, mongko lek pun sedo niku mboten tapi wangi. Maksud kula mboten tapi wangi, makame mboten enten sing nyowani. Tapi niku nggih waliyuwuh. Lah ngoten Mas Wahid nggih. Lah waliyuwuh sing jadab niki wau waliyuwuh sing ninggalno dunia termasuk ninggalno syariat sehingga dia seperti orang gila. Ngoten Mas Wahid nggih. Kaya wong gendeng, lambine peda-peda, nggih menika kadang sampai ketok aurate. Krana dia itu dalam keimanannya lupa sang pembuat, ingat yang membuat. Nah ngoten. Lupa neng Allah syariate. Allah niku kan syariat. Nggih. Lali wis. Sing dieling sing gawe zat niku wau. Nah niku moko enten amalane karena beliau ini nggih meniti ilmu kewaliannya sampai meninggalkan syariat sehingga dia jadab. Duduk gendeng. Lah niki, lah kadang tiyang ngeten niki mboten ngreken sekitare, kadang dhek muda masih gak kelambian, masih kelambine peda-peda, masih gak wudu. Karena di dirinya ada yang dia ingat sang pembuat. Nah niku mongko kita niki lek ngaos kudune gecelan datang pondasi tongkat nang Rasulullah, maka tidak akan jadab. Maka diuji karo setan karo hal-hal sing ngoten-ngoten menika mung sekedar lewat dadi ilmu. Lek kita berpegangan kepada Kanjeng Nabi, otomatis salat. Lek mboten salat kuwatose nggih kebabas niku wau. Nggih niku nggih sae. Tapi Allah tak menghendaki seperti niku. Ibaratnya kurang sempurnalah. Sehingga dia melaksanakannya lupa dirinya ingat sang pencipta. Nah niku nggih, niku bedane kali tiyang rumat akal. Lho nggih, tes niku mboten nenten trik, mboten nenten caper, mboten nenten napa wis klambine ngoten-ngoten niku. Ilinge ning Allah tok, tapi lek kula nggih apen-apen jadab, apen-apen napa wonten mawon. Sing kula damel cek kula dipratekaken. Lah niku Mas Wahid. Lah nggih. Moro-moro kula niki nggih ngrumat akal. Ngoceh-ngoceh tentang agama panjang lebar. Niki sing ngrumat akal. Ayat-ayate Allah Al-Qur'an pun kula waca ten muka umum teng napa. Beda wali jadab hake Allah, cukup satu kalimat dia mengutarakan iku kune Allah. Dadi tapi lek kula sing ngrumat akal panjang lebar nyampe no ayat-ayate Allah niku kula kepingin dialem. Goroan kula. Otomatis kula kata sing nyangoni ngoten. Lek niku mboten purun. Walaupun diberi uang dikasihkan orang. Lah lek sing ngrumat akal iku mang ya ancen tujuane kula jadab kula ngoten cek asal yatra kata. Lah niku bedane Mas Wahid. Nggih, antara hak waliyuwah sing jadab kalian wong tiyang sing ngrumat akal. Lah niku ngene apa malih? Kali niku kan wonten waliyuwuh sing nyeleneh, ingin contone pun Gusmi. Nggih. Kan niku nyeleneh. Nih Mas. Napa niku dos pundi critane kok nyeleneh niku lho Mas. Kok boten sami kali Romo Yai Hamid sing Nggih. ngoten lho. Lah niku wau Mas Wahid. Nggih. Para waliyuwah tingkat keimanane beda-beda lan perane beda-beda. Lek Gusmi niku diperankan ten pinggir jalan. Lek Romo Yai Hamid diperankan wali kutub dari syariat tarekat hakikat makrifat lekat di dalam dirinya. Oke. Le beda malih gian mangke wali napa malih nggih beda malih wakeh wali napa beda malih tapi nggih kula pun kesel Mas Wahid. Cukup mawon minggu malih mawon waliyuwa Gusmi alhamdulillah rabbil alamin pun